warahmatullahi wabarakatuh. Ger anak-anak kula ingkang kula tresnani, kelas 6 Salman, kelas 6 Abu, kelas 6 Mu'adz, lan kelas 6 Zaid. Alhamdulillahirabbil alamin, kepanggih malih kalian Pak Yanto wonten ing pasinaon kebudayaan Jawa. Nah, wonten ing kalodhangan menika, Pak Yanto badhe ngelajengaken bab beksan tradisional Minggu Kapungkur. Nggih. Nah, wonten kalodhangan siang menika, Pak Yanto badhe nyaosi setunggal wujud beksan namanipun beksan cantrik. Napa ngger anak-anak kula? Namanipun beksan cantrik. Nah, kados pundi katerangan beksan cantrik menika? Katerangan beksan cantrik menika mangke badhe dipunaturaken wonten ing pasinaon candhaipun. Nah, samnika monggo sareng-sareng mirsani video gerakan beksan cantrik mangke lari-lari saged nirokaken sareng-sareng. Nggih? Sugeng hangaya tugas. Sing tak tresnani kuwi mau arane beksan utawa beksan cantrik. Nah, mengko dibolan-baleni ana ing dalem, ana ing omah yen wis bisa banjur di video, videone banjur dikirim ana ing classroom. Mekaten nggih, nggih anakku. Cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.